Petro, Nun, kowe gelem minggat ora? Benjing boten samangke boten. Ajengan Ndara Tirtanata sing nundung kula mati kula lakoni boten badhe kesasake iki yen durung ketemu Kusumaning Ratu Arimbi jejuing kuandamu. Bisa tenang. Ayo. Kengen apa? Mangkirin tak noton nalarin. Duh. Aduh. Kaya-kaya ora nang isor wit. Ora nang ngisor ngisor pang gedhe. Kok bisa aku kaya kepentung apa iki mau nganti aku semaput. Lah, sampean ora ngerti, papar pisan ora ngerti. Sampai niku ketiban bindi. Nun? Ketiban bindi. Bindine sinten? Sing padha Pancakara. Sinten? Tirtanata nanggulangi Petro. Lho, le Pancakara? Hak teng ngriku. Lah nek le Pancakara kana, mesthine bindine ya saka kana to. Lah nggih, umpamane mrene nibani aku ya nggon kene to. Ya mundur sithik kene wis. Ha kok kene ya? Apa ana bindi kok atret? Sampe tak ra ngerti to. Bindi niku wau nibani kula. Lah ten saking riki mendhat dil pindah teng ngene sampean. Oh, tadi bindi alian tempat, ngoten ta? Nggih. Upamane kula teng riki terus bisa bindine pindah terus. Nek ra mundur remuk kula. Jenis aku nangan anane kok yang ini sing gawe ya dee kok le biar mati aku piye Tirtanata boten nginten Petruk gadah daya enggal daya apa menapa memper piyambae pun saged ambles bumi saged damu saged getak kula gitik mawi bindi kula boten pun damel raos ngertos-ngertos binti dipun rebat, kula dipun damu, ngantos semaput pun getak kontal. Binti pun bualangaken, brrrr, ngantin kipaun. Mbok menawi badipun sabetaken kula. Neng kula mlajeng
binti dawah wonten blumbangan ketopak. Blumbangan dengkulmu apa? Bintimu ngampiri aku, ngerti ra? Ini ya tak alam, bintimu ngerti wong tuwa, ngono lho. Nang kono-kono ra mandek weruh aku mahmak ngampiri atuh jinak aku waspada. Binti tampani. Lajeng bar tak buang emane man rundingku kok dibuang. Sabutke ngareku dies. Ora ngerti kok kakang grondel. Cekeker cekeker niku. Ning iki aja omong-omong, iki cukup kowe karo aku. Nek wonge ngerti ndak ora karo-karuan. Oh nggih, tetep wae mung gitikaken pamanduna. Haah. Ya ora jarak niki ya wis ben. Aja napik tenan kae kok duel cekeker cekeker niku kae. Wah. Nggih. Wah, kula mboten wani mundur nggih. Nggih. Lha kakang Grendel rawuh mriki malih. Nggih. Kersanipun anu nuntas kerembuk wau. Perkawis menapa? Perkawis bindi pindah tempat niku. Lah wau ora sampun kula aturaken. Lho mboten tekse menika kula badhe matur kiyambakan. Nggih. Terus pundi? Mau ki bindi rak ngampiri aku. Lah tak tampani aku waspada. Tak buang kok emane keprukke ngarepku. Orang ngerti kok kakang grondel cekeker cekek mah malah cetro. Dadi carane kaya ngono ta. Mulane remuk aku nang sandingi sengkuni terus. Larane ra jamak-jamak. Cengel diantem bindi. Yo. Ya. Kurawa glo-glo-glo. Aja dijeni kroto kaman. Kroto kaman. Apa sampean? Ora menemoni kowe. Lah suara ketemu do waras to. Lah pengedunipun, lah panjenengan, ya syukur. Ya kala-kala tilik nggonku ah. Wis dadi seduluran ora tau tilik. Lah kapan-kapan, ya wis. Ya wis ya, ayo tak bali. Ki wong ki ngopo kok minta kontrak? Wis ayo, wong Kurawa. Sampai wani wae aku nantang. Kerocan gangen legani ngatiku. Awas ya. Nek ora aku sing kelambungi udah mati-mati kowe Petruk. Kecilien temen iki panai. Nek kena ndak kurang marem. Golekne sing gedhe sisan. Awas, ojo sabet kali ojo. Iki titi wajire batimu. Yeah.
Penuh. Modal. Padha ngerti yo. Keno. Petruk mati. Gali. Mripate. Gon jembar-jembar nibani wong tuwa karepe iki ngopo iki? Ora kena. Siapa niku ginjali ta ginjali-ginjali. Kowe iki ngopo? Kula niku kewirangan, Pak. Kewirangan ngopo? Nggon pirang-pirang nibani wong tuwa. Ora jarak kok, Man. Ora jarak kok pas. Begini ngopo, gula di gula gula, nama ke panah, nama ke panang ke, saya kulo inceng petro, jur, tenan keno man, keno yakin kulo berdo dewi man, petro ke, gula kok keno jadi babah, nopo kulo rasening seneng, gula kulo bengoi kojo kulo keno, ngoten, petro mati, memberi man. Lho kok mampir piye? Lah kok tekan gone niku kula mengo agek latah-latah. Ha ngoten. Lah kok panah kula niku malah cocroke lambe kula haup ngoten. Cocok-cocok-cocok ngoten niku kula di tendiang ngate kodal. Lah mau jare kena. Kula medapusi, Man. Lho kok dapusi? Lah kula wertani kena tiwas kula lega banget jebul men dikempet tok, Man. Lah mau mari. Astu yakin. Wong kula weruh dhewe kok ketoke kena kok jeblane dapusi men dikempit. Abang tuwa dapusi men dikempit kok. Ayo, arek kemirangan to kula man. Lah wis, lah meneh-meneh tukang ngapusi kok ngono ah. Diwake dile lego carane mati temenjan. Lah wis. Weh, lah yen kaya ngene malah dadi geger kanan pringgondani Kakang Gundel. Kula di Petruk soro amuk mongko nembe megure enggal. Sampeyan mriki kula atur nih dateng tiang Pringgondani. Pandhawa tata gatiwe saya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana Ong Panca Bayu Ong Wedan samar paman Kumbayana mrebeki papan padunungan kula. Dos pundi paman? Oh, nggih Brajo Denta, nggih. Nuwun pangandika. Kauning ana, nggih. Petra jebul mameraken katyasanipun. Tondo kanyatanipun. Sora amuk Kurawa ingkang badhe nundhung malah dipunampyak dening Petruk ingkang majeng munduripun nandhang sakit, ingkang majeng munduripun brangkangan dados gotongan. Cekam le Petruk namung badhe damel gegering kanan Praja Pringgondani. Pramila nalika wauran ning kula sampun nampi pangandikanipun wayah Arimbaka. Katentremaning Praja Pringgondani monggo panjenenganipun angger Brajo Denta. Kejawi namung panjenengan mboten wonten ingkang saged ngramungi kewah nggih. Lah. Yen ngaten Petruk arep gawe kaunaran wonten papan iki. Inggih nggih. Kula aturi mundur mangke kula piyambak ya badhe ngrambungi.
yang kira-kira rakno deman kelakuan Petruk mati dening aku. Monggo kemawon, yang perlu mboten perlu dipun iman pun pejai kemawon pun Petruk mindak mangke bodoh kalah ninggir keparat Petruk arep gawe untran-untran nongkini kejabani iki uranono sing bisa ngerambungi gawe. Kacarito nariko semono putra ing Pringgondani ingkang kekasih Raden Aryo Brajadhenta mapan wonten ing kasatriyan Glagah Tinunu arsa mungkasih kewu damel tentreming praja sedhakep Suluku tunggal nutup baban hawa sanga nyirepunan Pancandriya catur kang biningkas sajuga kang sinidikara minangka nut laksitaning brata apa tokang sinedyan kayun Raden Brajadhenta matek aji guwa menga. Apa tumandaning aji guwa menga? Aja meneh wujuding jalma manungsa. Najan wujud gunung terkadang diuntal bakal manjing ana guwa garbane. Sigra gedrokaken pantala langap-langap merepeki hungyaning Petruk kantong bolong pindo lindu lumaku lakune. Kalau Bendono ngalang-alangi kulo, anandi tidak. Doro Brajadhenta majeng makili Kurawa badhe merjoyo kulo. Kulo mboten wedi, ajeng kulo tandangi. Ora mikir kowe truk, modal kowe. Lho, modal pripun? Ora ngerti, aku ki apal wong aku adine. Apal nopo? Kae matek aji guwa menga. Matek aji guwa menga. Lah daya katyasane aja meneh wujude manungsa gunung diuntal dening Kakang Brajadhenta ilang wujude apa-apa mlebu diapulmu macane iki elek banget iki apa-apa kok misuh diloke ra kena aja mati kowe kula mboten wedi wah anggepmu oleh wedi jalane apa lho mriko aja nguntal kula kula tinggal ambles bumi. Lho, nubruk kula tinggal mabur. Lho, ajeng nyawang kula tinggal ngilang. Wah, apa bisa kowe, Lek? Ya pule. Gua le pamit lho. Mulane wani matur sebab ana kenyatane. Wong pamane ditubruk ambles bumi. Isa ambles bumi, Mang Toton. Lho. Niki carane ambles bumi. Mereka nubruk, kula ngendani ambles bumi. Iya itu, aduh, kok ambles? Oh, anu, ini pas gun batu kok. Mange, sing kari mawon. Loh, ketahui niku, kulo iso mabur. Iya iso mabur, sakit mawon. Ah, tenanin, Mang Tonton. Aku lah mabur mengang, jilok. Kok mau kok enteng temen ya? Umpamane kulo ambles mabur, loh, buat. Oh, ampun leren. Nyapa? Wis metu. Nah, jenengan ki yo mirang-mirangke aku kok. Ngopo? Ngen kok ngono ora ngendika. Dadi isin kula.
Oh, ya ngendika. Ngendika, nggih ngendika dateng kula dadi kula ora kaget. Truk, aku wis metu ngoten. Dadi kula ora ginjali. Cuma ginjali metu. Piye? Ampun leren sponsore pun metu. Lha kok kowe gak entuk senopan ten aku, Paman? Iki lelakon nopo kok ana kedadian kaya ngene. Wah, wis rusak tatanane negara Pringgondani. Sebabe ayo mergo akal pokale pendhita Duna kali Kunawa, Gil. Mbak Yuli mbi ilang saka papan. Aku ora ngerti nang ndi papan dununge. Monggo aku duwe sedulur lokeh ning sing tresno malang aku ming Yuli mbi Antasena. Sedulurku lanono sing tresno malang aku lumangsane aku wong cacat, aku wong ngolo. Ning sing gemati karo aku lu Yuli mbi. Yuli mbi lan aku trimo mati, Gen. Pun. Mun dereng kantenan kok mangke iki dipadosi. Goleki nang endi? Nggih, wong jenenge goleki niku ya ora ngerti nggone, ning ngerti nggone jenenge Jukuk. Lah kok dadi koyo wis, Gen, wis. Kowe bali nang negara Ngamalim to. Oh, nggih. Kowe bali nang negara Ngamalim to. Aku tak nang kene. Tak golekane Yuli mbi nang endi? Ola pati aku lunga dulu ketemu Yuli mbi. Iki negara dadi ora kalu-kaluan mergo akal pokale Dulna kalu wong Kunawa. Oh ya, matulo malam para Pandhawa nek negara Pringgondani sing nglungguhi Alimbaka mergo kongkonane wong Istina. Ngono, Gen. Oh ya, yen kaya ngono cetha keterangane. Iya ning aku tetep mbelani Yuli mbi. Bisa lah bisa mengko kudu tiba nang anakku Gatotkaca. Oh ya. Wis, ora perlu kowe mapan ana kene, bali yo, matul Pandhawa. Oh ya, yen kaya ngono aku tak bali menyang negara Ngamarta. Petruk, Dun, aku tak mulih kowe nusula Paman Janaka. Oh nggih. Golek ana Paman Janaka matur kahanane negara. Oh nggih. Dados kiambak-kiambak nggih. Yo. Aku nyuwun pamit, Paman. Ya sing ati-ati Antasena. Kula nyuwun pamit Ndara Kala Bendana. Oh ya, Truk. Wangsul ning ajeng usul Ndara Janaka. Oh ya, sing ati-ati, Truk. Duwe apa ora, Truk? Ah mboten maneh ajeng sangoni matur nuwun. Oh ya, padha aku ya lah duwe. Padha wae. Nek kaya ngene iki nyilakani to. Wis yo, Paman, aku tak nyuwun pamit bali. Sing ati-ati, nggih. Pareng. Dadi lelakon kaya ngene wong saka akal pokale wong Astina arep ngrusak tatanan ning negara Pringgondani. Yo, Yuli mbi kowe nang endi yu? Taunono Windana goleki kowe yu. Oh,
Tebih kinaryo caket-caket kinaryo tebih ing pundi to ingkang minangka gantining carita. Ora kaya ingkang wonten kayuwangan Jonggring Sloka. Ya kayuwangan papar ya warna paku jati taliwani arga dumilah. Ing pundi to papan padungane kayuwangan pan pranyata mapan ing pucaking harga tengguru. Ing mapan wonten ing bukir Himalaya. Tan winarna para daning sasana sinten to ingkang amigenani pan pranyata ing kono dununging ratuning Tribawana ing ngabibisik Sang Hyang Jagat Giripati ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Jagat Girinata Sang Hyang Manikmaya pan pranyata Sang Bathara Guru ngengkoki sadengah panembah sakateng kutu-kutu walang atau gosatowono beribran yang beruntuyo sedoyo caos pangabekti mering Sang Hyang Hodipati tuhu pitataning jalmo ingin datang ngabekti mering Sang Hyang Jagat Girinata naliko semono lagi lenggahing dampar Asmarakata mapan ing Bali Marcu Kundo nampi rawira ingkang raka jawata ing sidik pangudal-udal Bathara Narada dewa kang pendek dedege nanging dhuwur gegayuhane dewa kang ala wujude nanging apik bebudene lenggah mopan wonten ngarsane Sang Bathara Guru amengkeraken pisuwanira jawata ing Indraloka ingkang ngabebisik Sang Hyang Bathara Indra ya Bathara Surapati sumawana saguh prakadang Durandara dewa matak mara wolu dewa matak mara sanga pepak ander balabaring paparya warna mangkana cipta pangandikanira kang munta kawedharing ladi
nyan sis womatur. Om marang risang moho sang wipro kati kati paran karsane iwangoti pati mugi ulun tedhano kanggo melar aning bumi ing on wong ilain awit namastu namasidam kakang kakang kaneka putra lir dane pinara sabda sabdaning dewa rawana sumuruping tata prayoga yahong ya ya catur siwa bujo astuto astuti kunjuk ngarsanipun adi guru dahat ulun tompo kakang Indro won pangandika ing ngadhawuh rama pukulun lungguh kang prayoga tunggu dawuh timbalan ulun kula namung matur sedika dawuh timbalan paduka pukulun. Wangsul ijeng ngandika kakang tebih ulun awe cepat ulun raketake pan pranyata ana rembug ingkang bakal ulun wedharake kakang. Keparang adi guru badhe paring pangandika ingkang pundi? Swayu kula atur enggal paring pangandika pratela. Keparang pun kakang nampi kanthi prastawa. Wale-wale mlopo kakang. Ulun rumangsa kaget amarga krasa jebul dina iki kayuwangan jonggring seloko ke taman goro-goro. Bukti kanyatane moyak mayat pucak ing hal doko kawah condro dimuka pindho kinebur kebur mbludak sindut blegedobo widodoro widodari kunga kangean solarisami menceng wet siugalagil ing mekaten goro-goro saking pundi kakang apa marmane dene nganti tumanduk ing kayangan ing semu wantere tanpa upama. Moro gage ijeng andika prasajana darapun sampun ngantos tambuh-tambuh sutaning penggali ulun. Kakang Rodo. Audul kocolo-lolo kok perkencong-perkencong sing nemu doyong. Pak Pong. Menapa kemarin pun kakang matur prasaja wonten ngarsa paduka adi guru? Nggih. Menawi titah mboten ngertos mereka kedahipun mesti badhe nyuwun priksa dhateng dewa. Ning kenyatanipun kok padhani samangke, paduka adi guru malah mboten priksa dhateng purwakane goro-goro. Lah lajeng badhe ndangu sinten di? Mongko adi guru mereka katena ratu ning Tri Bawana, tegesipun jagat telu mereka dados rereanipun adi guru. Jagat dhuwur, jagat tengah lan jagat ngisor. Menika panguwasipun adi guru kok ngantos adi guru kekilapan. Ulun piyambak rumaos peteng dedet lelimengan mboyang ngertos kiblat lan mboyang ngertos apa ingkang kudu ulun lakoni. Di menapi kakang Ndrodo kula aturi mawas diri yen ngantos ratu ning Tri Bawana kelangan kawicaksanan duka kasengaja duka mboten tertamtu adi guru sampun cidra ing ubaya ora netepi janji kang wis kawedhar. Lah dewa goroh manani jagate orek mila lajeng nimbulaken goro-goro. Ulun goroh ingkang pundi? Lah ingkang priksa adi guru ning kanyanipun lelampan ingkang gumelar pun kakang ugi anak seni. Anak seni ingkang kados pundi? Cobi. Kula aturi mundur dhateng lampane ingkang sampun kepengker. Duk nalika kayangan jonggring seloka kedatangan para muka ingkang saking negari ngembat keputian.
Wadya balanipun Prabu Kala Pracana ingin dipun pandhegani dening Patih Sekipu Tantra. Minggah kayangan badhe nyuwun ing ingkang rayi Bathari Uma. Dadosaken pancakara rame kalian para dewa ning nyatanipun dewa keseser wusananipun Adi Guru lajeng utusan pun Kakang Mintasraya. Anakipun Werkudara ingkang nembe lair. Mboten wonten sanes wujudipun inggih pun Jabang Tetuka. Sang Jabang Tetuka dipun beto dhateng kayangan, pejah dening Sekipu tumutun pun cemplungaken kawah candra di muka. Ing riku dipun jenang dipun ebor, campur brojo campur pamor saengga dados jejaka ing kenyata-nyata otot kawat balung wesi sungsum gegolo. Adi Guru malah paring nami, dewa-dewa paring nami. Jabang Tetuka awit sirahipun kadulu tanpa beda kadadene wujudan bunder kepleng kadadene wujuding kuali. Pramila pun paring nami pun Gatut Kaca. Saking tembung Gata Utkaca. Nggih, Adi Guru paring nami Guru Putra, pun Kakang paring nami Surya Ndrada. Dewa-dewa sedaya paring nami dhateng Gatutkaca, nalika semanten Adi Guru paring pangandika kula nekseni dewa-dewa nekseni. Gatutkaca, yen kowe bisa mateni pratuna sakwadya balane, ora ketang sapengadang sapenginang tak lungguhake dadi ratu nang kayangan. Nggih mboten, Ndi. Ulun pancen paring pangandika mekaten Kakang Guru. Lah inggih kula nekseni kok. Inggih, ning nyatanipun napa? Sepriki Adi Guru dereng nate paring kanugrahan mekaten dhateng ingkang wayah pun Gatutkaca. Lah, kaune ngono, Ndi. Gara-gara mriku asalipun saking Ngercapada. Amargi wonten titah ingkang mangun teteki Tarak Brata wonten ing Repat Kepanasan, boten wonten sanes kejawi ingkang wayah ing Pringgondani inggih pun Gatutkaca. Gatutkaca darbe panyuwun menapa, Kakang? Wekdal samangke piyambakipun badhe pinanggih kalian Paduka Adi Guru. Lah karepe apa Gatutkaca kok bakal ketemu ulun? Lho. Ini gadah pikajengan mereka Gatutkaca kok dangu kula. Ini saya ini pun Adi Guru manggi. Dipun dangu karepmu apa kok kowe nang kene ngaten. Oh, dados mereka purwakani pun Gatutkaca. Enggak, Di. Yang ngaten ulun bakal nyoba marang kemantepane Gatutkaca. Ojo-ojo dhewek ini mung bakal dolanan dewa. Nyobi kemantepan kados pundi? Ijengan dika dawaken dhateng para dewa nyoba kemantepan. Digiri godho si Gatutkaca yen dhewene kok penti wedar anggone semadi tandha ora mantep atine. Ning yen dhewene tekun mbok menawa ulun bakal karenan pinanggih lawan Gatutkaca. Ijengan dika barengi laku ulun. Ayih, ning ngaten kersanipun Adi Guru pun Kakang namung matur dika. Indra, won pangandika ingkang adawuwa, biwarakno pangandikane Sudarmanto Adi Guru supaya nyoba marang kemantepane putumu Gatutkaca. Sendika mundi dawuh timbalan Paduka. Di Guru kados pundi karbene dewa-dewa nyoba kemantepane Gatutkaca, ulun bakal nonton saka kayangan. Yen dewa kok ora bisa ngrampungake perkara, ulun dhewe kang bakal nyoba kemantepane. Suwi, Di.
dening Bathara Guru lawan Bathara Kaneka Putra inggih arsa anyobi kemantepane satruing pringgondani. Lah menika ta suwarnane satruing pringgondani Raden Gathukata inggih nedheng tarak Brata. Nalika semana ora mubah ora musik lamun sinawang pindha pratima kencana. Sotane galih ora nedya kendel dening mangun tetegi lamun to dereng kasembadan sedyane Sang Kaca Negara mangkono praptaning Panggura Godha. Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sora maruta pawana bana margana samirana panca bayu warayang wisikan gulingan limo Pracanda sindung prahara. Ulah. Manungsa kang mapan ana kene lereno, kowe gawe panas papan kene manuto, kowe tak tadah kala mangsa. Ana buta teko jletan posangkan. Aku ora ganggu gawe marang kowe, kenang apa kowe ganggu gawe marang aku? Ah, wis jamak lumrahe menawa manungsa dadi tadhaing buta. Kowe sapa? Aku ingkang jaga papan kene Ditya Huraksa aranku. Kowe aja ganggu aku. Aku duwe kegayuhan. Kowe aja ganggu aku. Ora peduli gelem yo tak pangan, ora gelem tak pangan. Yen panten bisa ngunggahi daya katasanku, aku pasrah jiwaraku. Wah, ribah-ribah kuandamu kelakon. Sirahing buta nganti luput. Dina iki kok buta tak candhak ilang saka paningal. Aku diketak kontaladuh. Ayo Gathukaca rasa budi, rasa bangga manuto tak tandah kala mangsa. Apa iki buta niate pancen arep mangan aku apa buta mung panggiri godho?
Biyen kaya ngono, rene cetha aku ora bisa munggah idul katyasane buta ingkang nyala wadi iki. Alu tak sembahe wae buta iki. Kalau mongso kok malah dodok ono ngarepku mendak-mendak manuto kowe tak pangan. Menapa paduka tega dateng kula? Lho. Kowe rasa basa marang aku. Aku sing arep nadah kowe, aku sing arep mangan kowe kok dadak kowe basa marang aku. Mrai pancen nyata-nyata paduka tega dateng kula. Kula namung sumangga dateng kersa panjenengan. Rasa basa kok ngono ah lemangan ndak peki wuh. Aleng kowe manuta ngono tadah kala mangsa. Kula menika rumaos mboten badhe mbangkat nanggulangi kreda apa duka. Lah sebab apa? Amargi nyatanipun kula candhak ical saking paningal menawi wontenipun kula namung pasrah paduka bukulun. Kula pamaken kula pasrah Siworaga dhateng paduka mboten prabeda kula pasrah dhateng Siworaga tumuju dhateng para dewa. Dewa apa? Iki dewa ingkang badhe tegel dhateng kula. Dewa sapa? Pukulun Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Iki Bathara Brahma mriku sesembahan kula ing mapan wonten Kayuwangan Argadahana. Saiki nang ndi wonten ngajeng kula? Ngajeng kula kepiye? Paduka Bukulun Bathara Brahma. Waduh kewirangan po. Lain ait namastu namasida bela Gatotkaca wis sinung kawicaksanan ora kurang lair rempet anggon ulun mbo warna buta parandene konangan Wandrada kula pasrahaken kanca dewa wo. Si urip lagi pisan iki aku manoni macan kok bisa guneman. Nanggon wayang kok. Apa piye? Koe tak pangan mrai panjenengan badhe nadah kula menapa boten kelangkai wewenang ngasanes. Wewenange sapa? Wewenanging dewa pepati. Dewa pepati iki sapa? Bathara Yamadipati.
Adipati lunga nang Jambi. Lunga Jambi kados pundi? Boten. Lho kok kowe ngerti nek boten? Amargi ngen boten ngajeng kula mriku pukulun ya Adipati. Sikil apa ora krasa kula atri mriksani mriko jenggotipun ngantos lempreh alah kewirangan mbah. Dewa gagar wigar tanpa karya. Pratinane Gatotkaca sampun sinung kawicaksanan. Mantep. Manahipun boten badhe mendo sedyanipun. Yen ngaten timbang ana sedya ulun Kakang Rada. Jok kok pangan, yen aku kok pangan ke anak-anakku kepiye kodok. Aku culno. Culna-culna apa? Raisa aku ngecul ke kowe. Kowe kudut tadi panganku. Anak-anakku piye yen nanti aku kok pangan aku mati. Serah peduli. Bangsaku kok pangan wis pira cacahe, dina iki kowe tetep tak pangan. Manungsa aku tulungono arep dipangan kodhok. Selawase urip lagi pisan iki aku manoni lelakon kaya ngene. Lumrahe kodhok dipangan ula, kok iki ana ula dipangan kodhok. Aneh temen lelakon iki. Aku tulungono manungsa. Aja sumelang rening kowe wis sambat marang aku. Aku jejering satriya ingkang kudune ngayomi marang pepadhaning urip. Nyata-nyata aku kudu tetulung marang kowe. Kowe tak tulungi. Aku tulungono. Kowe aja melu-melu kowe ya. Iki perkaraku karo kula. Kowe rasa melu-melu titah ngendi kowe? Lha kok kowe nulungi marang kula sing arep kepangan? Apa kowe tau nulungi bangsaku sing dipangan kula kaya ngene? Keparat kowe. Tak kandhani. Mesthi bae aku kudu tulung marang kula jalar nyatane. Kula sing sambat njaluk pitulungan aku. Aku jejering satriya ingkang wajibe aku kudu bisa ngayomi marang pepadhaning urip. Tanpa pengarah apa-apa aku kudu bisa nguripi marang sapa wae kang nandhang kasangsaya amarga saka kamurkaning liyan. Kowe melehake yen aku ora tau tetulung marang kodhok apa nate ana sing kodhok njaluk tetulung marang aku.
yen ana kodhok njaluk tulung aku ora bakal kabutan mesti tetulung. Aku tulung ana. Kowe keminter kowe ya. Aja keminter kowe. Ning kudune kowe ngerti menawa iki wis panten tulising kodrat menawa ula kudu dadi panganku rasa melu-melu kowe. Lunga. Rasa dengak-dengak ndak angel. Angel aku mangan kowe, mulane kowe tak pangan mergo kowe seneng nyeketet-nyeketet. Mergo kowe nyeketet ke gulu dadi tak pangan. Nene kowe lengek-lengek kowe ngono emoh aku. Kowe tak pangan. Aku tulung ngono. Aku njaluk karilanmu kodhok. Solno ula kowe aja kok ganggu. Kowe melu-melu kowe. Penang ngono wae. Iya. Yen pancen kowe arep tetulung marang ula iki, kena. Ning apa kowe luwih pinter timbang aku? Aku ora rumangsa pinter. Bot-boti aku welas marang pepadaning urip, tetep bakal tak tulungi. Aku ora bakal kabutan kowe tetulung marang ula yen kowe bisa mangsuli pitakonku. Pitakon apa sing bakal kok ajokake? Yen bisa tak tulungi. Bagus. Aku tak takon marang kowe. Coba. Sapa sing wajib disembah dening titah? Sing wajib disembah dening titah kuwi ana 6 perkara. Wujude? Siji, biung. Loro, bapa. Kaping 3, gusti. Kaping 4, guru. Kaping 5, maratuwa. Kaping 6 sedulur kang pernah tuwa. Apa ora kwalik wicaramu? Kwalik piye? Lah kok dadi kowe mapanake Gusti ingkang kaping 3. Monggo sepisan kowe nyembah marang biyung pimpindo marang bapa. Kuwi wujude menungsa. Yen kaya ngono kowe banjur kleru wangsulanmu kosek. Sadurunge bocah kuwi ngerti panembahe marang Gusti mestine uga saka penggula wentah. Mula ingkang sepisan kudu nyembah marang biyung. Amarga biung iku papan pertapan. Pertapan nalika bayi durung ngerti padanging jagat. Kapindo nyembah bapa. Amarga bapa ingkang ngukir siwaraga mula ana utap-utapan. Dhuwur ngungkuli langit kuwi wujute biung. Jembar ngungkuli segara kuwi wujute bapa. Kaping telune ya soleh panggula wentah kang bener lagi manembah marang Gusti kang murbeng jagat. Sebabe arpo kowe nyembah marang Gusti ning kowe nyatane nyepelekake ora manembah marang wong tuamu, ora memundi marang wong tuamu, sembahmu marang Gusti ora bakal ditampa. Amarga ana tepotapan wong tuwa kuwi mau Gusti Allah katon. Kok kaping telune kowe nyembah marang Gusti, kaping papate nyembah marang guru? Ora ana guru, ora bakal ana wong pinter. Mula guru iku ingkang ambukak pangerten.